Kowe biyen jaman enom jenengamu dudu Petruk ning Bambang Pecruk. Oh, jenengmu Pecruk. Heeh. Kowe karo Gareng ki jane tuwa kowe. Mung mergo ketemu karo Semar dhisik Gareng. Mula banjur dituwake Gareng karo Petruk. Nek jane tuwa Petruk, kowe Bambang Pecruk. Petruk eling-elingen. Aku Jim Solontara Gandarwa Maya Gandarwa Raja Bali. Astagfirullah. Bapak lho. Iya. Bapak. Iya. Gong, ini bapakku. Lah bapakku mana? Kula putra panjenengan, Bapak. Dudu. Aduh. Wah, wis dhewekan iki, Tra. Aku sing dibelani mesti meng kowe. Ngono aku nek diajar Bathara Yama Dipati ora ana sing belani ya. Pak. Iya. Sampeyan iki teng pundi? Aku neng Kayangan. Dadi dewa. Iya. Dewa napa? Tukang resik Karang Kawidodaren. Oh, meng Pak Bon. Yo men, Pak Bon, yo men. Kita bali ya ning Karang Kadempel. Terus kita ora usah kuwatir. Iki ulun Bandhawa timbalane iki Amrawati Bathara Guru kon nunggu Kayangan. Wondene Iwang Pilun Jatimurti bakal mudhun ana ing Karang Kadempel. Wis ben ditanggung dhewe perkarane. Dirasake dhewe nggone wis duwe panyakra bawa sing ora becik lawan wong atuwa kita ya kuwi Semar Badrana ya. Oh nggih. Mengko perkara iki men dirampungke wong piyai loro ya kuwi Semar karo Iwang Pilun Jatimurti Iwang Pilun Bathara Guru. Oh nggih. Ya Gong mulih ya Gong. Aku seneng nang kene. Lho. Mulih kok seneng nang kene engko sing gara-gara sapa? Oh ya. Mulih, Pak, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Yo, Petruk sing ati-ati. Kowe aja wedi nendi papan, Petruk. Pendak-pendak kowe kena apa-apa lan ana ingkang bakal ngancam karo patimu. Aku wis weruh marang kahananmu. Matur nuwun, Pak, matur nuwun. Ho, lungokne le. Arep gleleng ya. Tekan omah mlebu pasar. Ngompasi wong-wong. Ngene. 10.000 klumpuke. Ayo ana sing jaga kok. Ning yen tumindak kaya ngono kowe modar tak nengke wae. Modar kowe. Kok njuar tumindak sakmenake dhewe. Dewa ngerti Truk apik karo eleki padake ora. Pokoke kowe aja kuwatir Petruk. Nggih, matur suwun. Wis ngono wae. Aku tak bali marang kewajiban Ulun, kula nyuwun pamit. Sing ati-ati ya Salantara. Kula wangsul dhateng kewajiban kula wonten ing Karang Kawidodaren. Ya, aja nganti ana apa-apa Karang Kawidodaren gawe tentrem. Lho niki. Ambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati ora kaya Sang Hyang Bathara Indra miwah Sang Hyang Yama Dipati kengalak medal wonten repan kepanasan nggih Sang Hyang para repat puna kawan. Aku wis omong karo kowe sok meneh iki aja sok paitan kendel tok karo paitan nekat iki ngene iki sing dijenengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan wis saiki nek awake dhewe ning repat kepanasan niki piye coba ayo iki papan sing dhuwur lho Kong iki ning sukuning Gunung Himawat
Iki nek kowe karo aku ora ngati-ati mongko dewa-dewa wis digawe Wang Pikulun Bathara Guru kok nyekel karo awake dhewe. Modar ora kowe. Aku ki mau jane ya mung guyon ora. Nek guyon ki ora ning nggon kono kae iki Suralaya. Bali Marti Kundha Manik ki ora saben wong iso tekan kono ya. Kowe karo aku tekan kono iki wis matur nuwun. Saiki nek Iwang Pikulun Bathara Indra wis nguncalke awake dhewe ning repat kepanasan. Iwang Yamadipati wis nguncalke awake dhewe ning repat kepanasan. Piye coba iki? Iki urung ora urung awake dhewe dikeroyok karo para dewa. Wis mulih dadi aran. Kowe ora bakal ketemu bojo, aku ora ketemu anak, iki kok nek dibondo para dewa. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru paring dawuh, Petruk Bagong leboke Kawah Candra Dimuka, modar awake dhewe. Gong, malah ketop-ketip. Aku ki mikir ya, Tru. Kowe muni ora ketemu bojo, ora ketemu anak ki. Awak ya dadak ngopo to ya nang kayangan mau. Nangis wis ora ana gunane. Kaya ngene iki nek ditangisi wis telat. Ngibarate kaya sega wis dadi jenang. Aku jenang ya doyan. Kowe paitan nekat kok. Anggere ana kreceke. Oh. Aja ngono le. Saiki piye apike? Wah, wis iki kacau iki. Upama wani mesti awake dhewe kalah ayo modar ora kowe. Matek nang kene mau Semar nak dawuh to. Nek Iwang Pikulun Bathara Guru ra maringke Sekar Jambu Diponirmala Sekar Perkelemper Tangga Jiwa, kowe karo aku bali aku mau wis matur nggih sampun nek mboten dipun paringaken kula tak wangsul. Lah kok lambemu nyerweteh. Nang kono iki apa ngunek-unekke Bathara Guru barang apa untung kowe isih diayomi karo sing gawe urip. Kena guntur geni guntur angin kowe ora apa-apa. Nek nganti kena apa-apa ayo. Sapa sing tanggung jawab? Petruk, gelem bali apa ora? Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Purnanggana magawe gelarira wang-wang bekti kula Pukulun ya Petruk Ulun Tapa pangestu Luntamanana nggih semunipun nuwun pangapunten duka nampa dawuh timbalaning Wang Pikulun jagat Grinata aku ki ndhawuhake kelawan kita bali marang Marcapada yen kita ora gelem bali bakal tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak leboke Kawah Candra Dimuka ngandel ora mula sukne ora ceniningan ngene iki sing tanggung jawab sapa aku ya ora ngerti. Iku senengane nek dikandani mesti bales kok, Gong. Bales ndas dikethake. Luwe-luwe Bagong. Bagong sing wis wani karo Wang Pikulun jagat Grinata. Gedhe dosane tumrap Kayuwangan, Bagong bakal jemplungake nang Kawah Candra Dimuka. Nek kula diparingi pangapunten upami kula nyaosake Bagong, nggih monggo den gandeng niki sing salah kali Wang Pikulun Bathara Guru. Nek ajeng dicekel mawon ning kula ampun wong kula niku wau nuturi Bagong Gong aja wani-wani. Ayo mulih wae le. Ning mergo niki lambene niku wis lambe elek. Ha niki mawon sing cemplungke. Wah, ya wong loro. Nyemplung kok dhewe-dhewe. Ora wangon kowe nyemplung aku ya nyemplung. Wose wong loro manut tak bondo tangan tak krincung sikilmu. Kula nyuwun pangapunten Bu Kulun. Kula namung titah swantah kula mboten gadhahi kekiyasan napa-napa. Nek kula dicemplungke Kawah Candra Dimuka, kula ora ketemu karo anak bojo kula. Ngapa nangis? Ora sembodo karo le ngethaki aku. Dhewe arep mati, Gong, mengko dices. Ora iso urip meneh, jasa sikut cangkemmu modar wae. Iwang Pikulun Bathara Indra wis nampa pangendikane Iwang Pikulun jagat Grinata.
awak dhewe arep cempluke Kawah Candra di muka gak. Kowe iki sedya no. Aku urip kok dienggo sedih. Mbok ya wis modar ya wis. Ngopo dadak nangis barang? Wis apa-apa cempluke Kawah ra masalah. Ora ketemu bojo ro anak. Amen. Bojo ro anak mung marahi mumet. Sithik-sithik jejaluk, sithik-sithik jejaluk. Wong lanang lek nyambut gawe kangelan kok mung jejaluk-jejaluk terus. Kula nyuwun pangapunten. Surana pangapura kanggo kowe. Manut tak krincung sikilmu, tak bondo tanganmu. Dina iki uga kula nyuwun pangapunten Bu Kulon. Kula tak wangsul bali ming bakal wadul karo bapakmu. Yen kowe bali wadul karo bapakmu, kayangan bakal geger mergo tingkah polahe bapakmu. Mula wektu dina iki ora ana pangapura kanggo kowe. Kejaba kowe ming tak bondo, tak cemplungake nang Kawah Candra Dimuka. Kowe manuta karo aku, Petruk. Sapa kok? Mbah. Kok mak? Sapa ya, Truk? Mbah ora ngerti aku. Kok rambutnya gondrong? Ha iya kok reyap-reyap kaya ngono kae. Iwang Pikulun Bathara Indra arep mbondo awake dhewe nyempluke Kawah lah kok ana sing iwang. Wah, lah wong nek bener iki rak ya mesti dewang karo wong ya, Gong. Ah. Sapa ya le aku ora ngerti dileki yo takon yo yo. Ora pangling iki Salantara Gandharwa Maya Gandharwa Raja Bali kasinggihan mekaten Bungkulun kita dewa ingkang jaga karang kawidodaring teka wani lan Pungkulun Bathara Indra kita keluputan tumraping kadewatan menawi panjenengan boten badhe gendak sekara kaliyan anak kula boten badhe kula wantun ning gandeng Petruk menika anak kula Petruk anake Gandharwa Maya yen kepengin netangi kamurkane wong tuwa dibeda bandane yen bandane ora nesu bebeda anake sampeyan arep mateni anak kula Petruk sing gerang kudu mbok pateni mati dening aku aku limpamu mangriyen. Matane bagus. Aduh. Pusing palamamu. Yuk ceniningan mlayu. Siapa itu? Mbok. Tak takonane sih. Heeh, takoni engko nek mbelani terus njaluk bayar. Ha iya. Ade rasamu apa-apa ya? Nuwun sewu. Kula kok mboten tepang kalian panjenengan. Oh, lah dalah Petruk. Lho, kok tepung kalih kula? Ya, aku ngerti karo kowe. Aja kok saiki biyen pirang atus abad kepungkur kowe. Kuwi melu aku. Napa nggih? Iya. Sinten nggih? Sigit Manggala Sapta. Dudu. Dudu. Lah sinten? Kowe mbiyen jaman enom jenengamu dudu Petruk ning Bambang Pecruk. Wah, jenengmu Pecruk. Heeh. Kowe karo Gareng ki jane tuwa kowe. Mung mergo ketemu karo Semar dhisik Gareng. Mula banjur dituwake Gareng karo Petruk. Nek jane tuwa Petruk, kowe Bambang Pecruk. Petruk eling-elingen. Aku Jim Salantara Gandharwa Maya Gandharwa Raja Bali. Astagfirullah. Bapak lho. Iya.
Iya. Gong, iki bapakku. Lah bapakku mana? Kula putra panjenengan, Bapak. Dudu. Aduh. Wah, wis dhewekan iki, Tru. Aku sing dibelani mesti meng kowe. Ngono aku nek diajar Bathara Yama Dipati ora ana sing belani ya. Pak. Iya. Saniki teng pundi? Aku neng Kayangan. Dadi dewa. Iya. Dewa napa? Tukang resik Karang Kawidodaren. Oh, ming Pak Bon. Yo men, Pak Bon yo men. Ora dewa. Darna. Tak tendang dasmu lho kok. Nek sik bapakku wis ndek nang ana dewa. Dewa kok turang resik Karang Kawidodaren ya ming Pak Bon carane kantor ki ming cleaning service. Yo men, nggih ben nggih Pak nggih. Iya. Mboten sadi gagas Bagong. Ora, aku yo arep ngewangi Bagong. Kowe ya ora ngono. Aku adine Petruk lho Pak Bon. Pak Bon Dengkul iki Gandarwa Maya. Gandarwa Raja Bali. Wah, urung mangkat kok Bali. Ula Bali lho Isandra. Kanggre aku males ditenana. Petruk non. Kowe yen lara aku ngrasake lara. Kowe yen tekaning pati aku kelangan. Nadyan aku wis ra momong karo kowe. Kowe aja wedi dikroyok para dewa. Luwih becik tak totohke kadewatanku yen to dewa sasar susur tumindake. Lungguh sing kepenak golek nggon sing ngeyup dewa tak pethukke saiki wis. Ayo, di dewa Yama Dipati, Salantara iki. Kowe mbelani anakmu nyuwun pangapunten. Menawi dewa mboten gendhak sikara kaliyan anak kula tartemtu kula mboten badhe mbelani. Nanging Petruk menika anak kula. Menawi ngantos Petruk cilik lara gedhe tekaning pati, kula ingkang badhe kecalan. Bali ora bali ning papan dunungmu tak jiabut nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Menawi saged kula semanggaken. Ning nek ra iso nyuwun pangapunten menawi kula wantun kan panjenengan. Wah, kaya apa kekuatanmu iki merganing pati. Pandhawa tata Gati Wisraya Syong Nyama wingis-wingis
tutuk mengolir guwa sela mangling tutuk mengolir guwa sela mangling kencang warudaya pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe rebat kepanasan geger ora karu-karuan sangya para Jawata padha melayu nungsang puyang numbuk betus gudel bingung lah kok jebul dudu Petruk sing ngamuk ning bapakne iki inggih pukulun nyuwun pangapunten ayo sampeyan mari-mari san piye ora jungkir ke wae Truk aja dewa kaya otok-owok otok-owok ki apa ora kuwi bentuke ra wagu to Salantara wonten dawuh ya wis bener kita ora luput bener wong tuwa ngendi wae yen bocahe diladaki karo sapa wae mesti bakal murina inggih Petruk saking pemanggih kula mboten lepat jer Petruk menika namung utusan langkung-langkung setyanipun Semar inggih menika Kyai Semaya menika tumrap kula inggih namung gegayuhan ingkang limrah kemawon nanging dening Iwang Pikulun Jatimurti dipun anggep ageng perbawanipun wonten ing Kayiwangan dasaripun namung gadhahi raos gedhing keburu sengit dhateng Kyai Semaya mila tumrap kula wantun kados mekaten menika kula nglabuhi dhateng Petruk nglabi dhateng anak kula lan nglabi dhateng bebener Pikulun bener wis ngono kuwi ora apa-apa namung samangke menawi wonten dukanipun Iwang Pikulun Jatimurti ulun kang bakal munjuk atur rasa kuwatir dewa-dewa sing padha manut karo wong tuane sing padha sasar susur tupindake kae panjenengan ra diajar kaya ngono ndak ora kapok inggih lah mong sejatine Semar ki kepengin gayo wujuding kembang pelemper tangga jiwa karo kembang jambu dipa nirmala lah kok digawe angel karo Iwang Pikulun Jatimurti malah dianggep Semar kuwi bakal ngembari marang panguwasaning Kadiwatan dalah wong ki nek wis lambarane sengit diapik-apik kaya ngapa ya tetep sengit inggih mula kang saka kuwi kita bali marang kewajiban kita inggih ngestaken dawuh Petruk wonten dawuh Pikulun kita bali ya ning Karakadempel terus kita ora usah kuwatir iki ulun mban dawuh timbalane ing Amrawati Bathara Guru kon nunggu kayangan wontene Iwang Pikulun Jatimurti bakal mudhun ana ing Karakadempel wis ben ditanggung dhewe perkarane dirasake dhewe nggone wis duwe panyakra bawa sing ora becik kawan wong atuwa kita ya kuwi Semar Badranaya. Oh nggih. Mengko perkara iki men dirampungke wong piyai loro ya kuwi Semar karo Iwang Pikulun Jatimurti Iwang Pikulun Bathara Guru. Oh nggih. Ya Gong mulih ya Gong. Aku seneng nang kene. Lho. Mulih kok seneng nang kene engko sing gara-gara sapa? Oh ya. Mulih, Pak, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Yo Petruk sing ati-ati. Kowe aja wedi nendi papan Petruk. Pendak-pendak kowe kena apa-apa lan ana ingkang bakal ngancam karo patimu. Aku wis weruh marang kahananmu. Matur nuwun, Pak, matur nuwun. Oh, lungokne le. Arep gleleng ya. Tekan omah mlebu pasar. Ngompasi wong-wong. Ngene. 10.000 klumpuke. Ayo ana sing jaga kok. Ning yen tumindak kaya ngono kowe modar tak nengke wae. Modar kowe. Kok njolar tumindak sak penake dhewe. Dewa ngerti Truk apik karo elek iki padake ora. Pokoke kowe aja kuwatir Petruk. Nggih, matur suwun. Wis ngono wae. Aku tak bali marang kewajiban Pikulun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati ya Salantara. Kula wangsul dhateng kewajiban kula wonten ing Karangkawidodaran. Ya, aja nganti ana apa-apa Karangkawidodaran gawe tentrem. Lha niki ngestaken dawuh Pikulun. Oh
Menawi mangke kula wangsul matur dhateng Bapak. Napa sing diketikake Wang Pikulun Bathara Narada kula aturke Bapak nggih Lun. Iya wis aja kuwatir. Ora jeneng aku tumbak cucukan mboyan, nanging jatine ulun ya ora cocok kalau Pakartine Wang Pikulun Jatimurti. Ingkang sajake dumeh duwe panguwasa kok njandur kumawasa. Mongko sejatine Kakang Ismaya kuwi kadange sepuh, ya kuwi adi guru ning kok mung kepengin nyuwun sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu dipun nirmala wae kok digawe angel. Nggih. Kula ya gumun. Lah iya wis mula kowe bali ora usah kuwatir. Bali matur karo bapakmu Semar. Mengko Wang Pikulun Jatimurti bakal tedhak ning Karaka Dempel. Yen wis tedhak ning kono wis ben dirembuk wong loro, ora usah cawe-cawe. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pikulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bareng kula madhal pasiran. Ya sing ati-ati kono aja kaya bocah cilik. Lho niki. Bareng Pikulun. Ya wis kono mangkat to Petruk nggih. Bagong ora minggat ki ngopo? Anu ajeng nyuwun prisa Pikulun. Arep takon apa? Duit donya kalih duit kayangan niku beda mboten? Caedan ora. Kowe tak kandhani ya Bagong. Nggih. Dewa ki ora nganggo dol tinuku. Woh. Mboten menggunakan mata uang. Matamu. Kula niku takon apik-apik lho, kula sampeyan niku ampun kados mekaten. Ora nganggo duit-duitan, kayangan ki ora nganggo duit. Lho, lah terus dahare manganing para dewa ki jambu dipa nirmala. Waduh. Angka loro pelem pertangga jiwa. Kuwi daharaning para dewa. Ngunjuke tirta amarta. Kuwi mapane ning kayangan. Kuwi banyu penguripan mula dewa ki kena lara luputing pati. Wo. Berarti dewa niku kejet-kejet kuwi ora mati. Ora. Mergo ora iso tekaning pati. Oh, padha ngombe tirta kamandanu ki tirta penguripan. Waduh, mbok kula tak nyuwun sak plastik mawon, Bu. Ajeng arga ngapa? Ajeng kula ombeke teng wedhus kula. Men ora iso mati men mana terus. Ora kena kuwi. Unjukane dewa daraning dewa, aja tak pakake wedhus. Ora ana Bathara wedhus ki ora ana. Oh, nggih. Nggih sampun kula nek mboten wonten arta. Ora ana. Nggih sampun lanjut paman nggih Bu Kulun. Ya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mbok gelange kula peke. Kita ki ndremis banget ta. Nggo kenang-kenangan Bu Kulun, nek pun tau teng kayangan ngoten lho. Ngono kok pelit banget ta. Wah, jan cilaka tenan. Ya wis akeh akeh kuwi. Iki akeh mutiara jamret. Oh saru omong. Udah cepet ya, wah malah kemalingan mungsuh Bagong ora. Nya. Wah, sesak Ibu Kulun. Wis kene bali, mboten ajeng kula nggih kalung mawon. Nggo bandul kalung, nggih. Niki kenang-kenangan saka Bu Kulun Sanghyang Jagat Teko. Teko dengkulmu ki ora. Sampurasun. Lho. Kaliman tabik Bu Kulun. Ya wis kana bali ya. Aja kaya bocah cilik. Sampun nyuwun pamit Bu Kulun. Ya wis kana. Dalane isih kelingan to. Tasih. Pokoke anggere mesteran ngontene wis ora ngerti-ngerti tekan aspalan. Lah iya. Hati-hati ya Bagong. Nggih, nyuwun pamit Bu Kulun. Kula wangsul. Iya sekaya bocah cilik. Bagus. Wah, kecolongan akeh.
Rama dewaning sun Nunamit pasang kaliman tapi tinebina ing lodone dumawaing tawang tuwang Koko Prabu sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami inggih Yai sampun kula tampi karya bombong raos sing manehipun ing Raka Indrawati wangsul salam taklim nggih kunjuk ngersa paduka Yai Prabu ing Amarta inggih Koko Prabu kula pundi nggo jimat Tresna kakangku aku ngaturake basaku. Werkudara ya tak tampa. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya, Arjuna ndak tampa. Koko Prabu ngaturaken pengawak bekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken mabekti kula kunjuk. Iya ya kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Nuwun sewu Yai. Sumangka saking negari Ndrawati mboten wonten sanes kejawi namung anggen kula kepengin sanget enggal nampi dawuh sabda tama saking paduka kan Yai Prabu Darmakusuma. Menggah menapa to sababipun dene paduka Yai Prabu kepareng ngamiji dhateng piswanipun ing Raka Indwaraka. Koko Prabu mugian dados ing ngawuningan. Bilih sampun sawetawis kula menika nampi tembang rawat-rawat ing bineta mbok bakul sinambi wara. Pawarta binandunging karna. Bilih sak mangke Kyai Lurah Semar badhe gadah damel. Lho, Kakang Semar badhe gadah damel. Inggih Koko Prabu. Namung kemawon magepokan kaliyan para kawula sak desa ing Karang Kadempel. Krana Kyai Semar nedya mbangun Karang Kadempel. Mila Koko Prabu dinten sak mangke ngemuti bilih para Pandhawa menika saged kados mekaten karana pamomonging Kyai Semar. Pandhawa saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha krana inggih panggulawentahing Kyai Nayantaka mila Pandhawa sampun sarembag bilih sakmangke nedya mbebantu dhateng bot repotipun Kyai Semar Badranaya anggenipun gadah damel diambangun desa Koko Prabu. Yo Kresna kakangku, aku ingkang nguwatake marang rembuge mbarep kakangku pancen aku sing matur. Gandeng Pandhawa wis rumangsa keputangan budi karo Semar. Wis ora iso diitung kabecianing Semar. Nggone tansah mbebantu marang para Pandhawa ing bab apa wae. Ya ing bab panggulawentah sartane nggone tansah nuturi marang para Pandhawa. Sartane tansah nuntun marang para Pandhawa supaya mlaku ning dalan ingkang bener. Kabeh mau saka panggulawentahing Semar. Mula dina iki Gandeng Semar duwe niat bakal bangun desa. Pandhawa ora bakal keri yen perlu uba rampe sartane prabiya sing dibutuhke dening Semar. Pandhawa saguh nyukupi. Inggih Koko Prabu. Menawi sampun dipun dawuhaken Koko Prabu Ngamarta menika apan kepara saestu. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Yayi, kula wonten timbalaning adawuh. Menawi tetela mekaten nadyan kula menika tebih pulukipun saking negari Ndrawati. Nadyan nalika kula menika tasih muda, awis-awis kula pinanggih kaliyan Semar Badranaya nanging tumrap kula Semar ugi labuh labetipun ageng tumraping nata Ndrawati. Mila menawi paduka Kyai Prabu sak kadang-kadyan badhe tedhak wonten ing Karang Kadempel, dinten sak mangke Raka Ndrawati ugi mboten badhe kantun. Tartemtu kula badhe sak biyantu kaliyan bot repotipun Kyai Nayantaka, Yayi Darmaji. Tanjapala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah Ungkesra katiti menawi mekaten naminipun sampun gambuh tuwin mathuk penggalipun paduka Kanjeng Koko Prabu kaliyan manahipun ingkang rayi Ngamarta. Tumunten sakmangke kula badhe nyuwun dawuh mbenjang menapa saenipun anggenipun bidal wonten ing Karang Kadempel. Yayi, menawi sampun niat wonten telenging penggalih
benjang entosi menapa sakmenika menapa ingkang dipun entosi. Dinten menika ugi monggo kula dherekaken sowan dhateng Karang Kadempel ambebantu dhateng putripun Kyai Semar Badranaya. Saka pangiraku cocok lan aku matuk marang Punamuni Kresna kakangku. Yen nganti sesuk-sesuk malah tumrap aku ora kurang prayoga. Werkudara bener. Monggo Kakang Prabu dinten samangke kula dherekaken. Yen to pancen kaya mengkono Werkudara Janaka kembar aja ngantun ingkang keri. Monggo Kakang Prabu sareng sak lampah kula monggo Yayi kula dherekaken. Namung kewala samangke Werkudara. Iye. Tindake Yayi Prabu awat-awatana. Yo. Aku tak ngambat dirgantara. Mbok menawa bisa ndhisiki laku ning para Pandhawa prapten Karang Kadempel. Kuwi luwih prayoga Kresna kakangku. Monggo Yayi, monggo Kakang Prabu kula dherekaken. Sinayang manglung mintonaken dewe kramanira kang kumitraning asta gembrang-gembrang yen ngandika ndatosaken kagat raos sing manah kula pukulun teka paduka wami kulun jagat grina teng werpeki dhateng ing mayahipun Kresna kula wonten maring adhawuh kita ulun nanggep wayah uga prayoga kita ulun nanggep putra uga becik lirik lamun kita kuwi jejering wayah ulun ateges kita anyalira nata Ndarawati nah lamun ulun nimbali kelawan jeneng kita kuwi Atmaja Ulun kita kuwi anyalira Sang Hyang Bathara Wisnu awit Wisnu kuwi Atmaja Ulun inggih pukulun sumangga ngripun badhe mestani
Mula wektu dina iki kita aja nyalira nata Ndrawati nanging nyalira Sang Hyang Bathara Wisnu, tegese kita kuwi Atmaja Ulun. Mekaten Bu Ulun? Iya. Menapa ta sababipun Dene Paduka Ulun maring dawuh mekaten? Kresna. Sing jeneng putra kuwi duwe kewajiban njunjung kelawan derajating wong tuwa. Ana tetembungan mikul dhuwur mendem jero karawan wong tuwa. Sampun sakmesinipun mekaten. Upamata lenggah ulun minangka dadi kadewatan dewaning para dewa dicecamah dening menungsa utawa titah ingkang kurang tanggung jawab. Mestine kita ingkang minangka dadi Atmaja Ulun mboya narimakake yen ta wong atuwa kita asmane dibebecer dening menungsa emapan ana ing jana loka. Nyuwun pamunten. Semunipun radi kaget Paduka Ulun paring dawuh mekaten lajeng kula badhe nyuwun sewu. Titah ingkang wantun mbebecer asma Paduka menika sinten? Mbuyana kejaba mung Semar. Lho, Kakang Semar? Iya, pancen mengkono. Kita ngerti dhewe. Lamun sejatine Semar kuwi tumrap ulun, kadang ulun. Kadang werda Sang Hyang Manikmaya, nanging tumrap ulun Semar kuwi tak anggep minangka dadi satru mungguing cangklaan. Krana pendak-pendak Kakang Ismaya ingkang nyalira marang Semar Badranaya tansah bebeda marang lenggah ulun ning kayewangan kaya ingkang dumadi eri kelungguhan samengko. Kakang Semar Kakang Ismaya bakal mbangun Karang Kadempel. Mongko nggone bakal mbangun Karang Kadempel mau kudu nganggo syarat srana ya kuwi tumuruning kembang Pelember Tangga Jiwa lan kembang Jambu Dipanirmala. Kang mangkono Kakang Ismaya ya Semar Badranaya ulun anggep lamun bakal ngembari marang panguwasa ulun ya nadyan Semar kuwi kadang werda ulun nanging boya saktrepe lamun bakal ngembari marang panguwasa ulun sabab Semar mono titah sewantah. Wisnu Kresna kula wonten maring adhawuh mula ulun tumedhak ning Madyapada nganti lawan Pandya Betari Durga sayekti mung bakal nanjihake kelawan apa kang dadi wigatine Semar. Yen to Semar mung kepengin bangun desa wae ulun bakal narimakake waton mboya gayuh tumuruning kembang Pelember Tangga Jiwa lan kembang Jambu Dipanirmala. Nanging lamun Semar duwe niat liya jroning atine Semar duwe gegayuhan sakliyane bangun desa. Nggone bangun desa kinarya pancatan nggone bakal ngembari marang panguwasa ulun. Ulun wis boya bakal wigih ringa-ringa ulun bakal negakake kelawan Kakang Ismaya ya Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi Kresna kita ulun jaluk supaya mbelanana marang wong atuwa kita ya Pukulun Bathara Guru. Aja nganti asmaning Hyang Pukulun Bathara Guru asor epeh lamun dikembari dening panguwasaning Semar Badranaya. Ulun jaluk jeneng kita aja nganti narimakake yen to Semar bakal bangun desa luwih-luwih bakal njaluk tumuruning kembang Pelember Tangga Jiwa lan kembang Jambu Dipanirmala. Kresna Sang Hyang Bathara Wisnu ing kagyat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosa mreknaning bawana kodheng sutane galih nata Ndrawati nalika semanten bingung ing cipta nderekaken sangya para Pandhawa prapting Karang Kadempel arsa nyengkuyung ngadheke Kila Semar nggone mbangun desa parandening mangke dupi Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh ing mekaten dadosaken bingung bingleng kenganglangan penggaling nata Ndrawati ijal sipate nata Ndrawati wenteh ana buta ingkang ngadeg jelek wonten ngajengipun Hyang Pukulun Manikmaya kagyat nggih Hyang Pukulun Bathara Guru wau. Kresna ulun ngerti bareng penggalih kita bingung parang marga ing kedah kita lakoni
tumuli nganti bingung rasa kita, wekasan malik wujud kita, wujuden buta ingkang semono gedene. Ulun aja ngluputke kelawan aku yen to aku nganggo pewujudan sing kaya mengkene. Merga bingung rasaku. Endi ingkang kudu ndak pilih? Ngetutke Pandhawa prapting Karang Kadempel apa nderek marang Rama Pukulun? Lamun kita mboyan mbelani kelawan panjenengan ulun, sayekti kita bakal gedhe walate. Ya yen pancen kaya mengkono. Kanthi wujudan kaya mengkene ora ana ingkang padha ngerti yen to aku gawe geger Karang Kadempel. Kita mboyahi jen bakal dibantu lawan Pandya Betari Durga. Nun inggih ngestaken dawuh. Durga wonten timbalan. Awat-awatana laku ning Nata Ndrawati. Yen to ana bobol barating lakon mangsa Baranga, kula rawan ngestaken dawuh. Ulun dhisiki prapting Karang Kadempel. Ha iya tak derekake Rama Pukulun Bathara Guru. Iya, Kresna Wisnu. This
kayon katiyuping angin sumyak swaraning kaprengyan samirana mawur kulawan wiris lumrang gandaning puspita karenggan pudyanira sang Dwijawara brengeng lir swaraning madu branta manungsung sarining kembang ana tangis Sireping sang Hyang Areka gumantos sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita. Omong sang Hyang Pratangga pati ndheresake brawetan. Kalingamega sarta gunung-gunung parandiri bisa merbawani jagat raya dewi tatasing kamandhan dewasane. Menawa kawuh sawancine wis ngancik goro-goro. Sukramangkara tumpak mendo tete kalapa sumawar cita angkara kata buta maesa Respati mintono Eka dwi tricatur panca Satsapta hasta
Astana Wadasa Om Apa ta pertandaning kang gara-gara nalika semanten mungkin Arya ngurmati wiji repat kula kawan kula Semargaring Pitur Sumaruna Bagong ing samejegan madyaning Raramba wiji sang repat kula kawan medal tlatah ngayuja karta
lintang toya kusumayana sumawur Semarikoten prayitna semuriris semuriris eka balik blegek kekugek sadulita mel Petruk kowe tak enteni cah bagus piye munggo kabul kawusanane nggonmu tak utus sowan ngersaning Manik Maya boleh para matur sanipun Bapak iya piye melemen atur kula nyuwun pangapunten nggih Pak ora apa-apa kuwi anakku sing tak tresnani kula pun kelampahan sowan wonten ing Kayuwangan napa sing dibutuhke Bapak kanggo syarat celana mbangun desa nggih pun kula aturake ning nuwun sewu nalika semanten pukulun Sang Hyang Bathara Manikmaya paring dawuh apa pancen kepara nyata nek bapakmu mung niat mbangun desa ora duwe niat liyane utamane bakal ngembari marang panguwasa ulun wah kula wis nerangke mboten-mboten Bagong niki malah nesu barang ya Gong kapan mau ning kayangan mau lho aku lali dikeplaki Semar lali kabeh aku wo ayo mbok menawa wis owah kowe Gong wis diterima-terimake mau lho pas sowan Sang Hyang Purun Bathara Manikmaya kapane mau sore mau heeh
Kowe rak ngamuk to? Mbok menawa. Ngamuk kowe mau terus dilarak karo Bathara Indra mau lho. Film apa kayangan? Apa? Film apa kayangan? Lho, kayangan Bathara Indra nglarak kowe aku dilarak Yama Dipati mau lho, kelingane ora? Dek kapan? Wah, ya perlu dipresake, Gong. Mentrong lali ngene mah penak aku. Ora tau kelingan lelakonku sing biyen-biyen malah wis alhamdulillah. Ha iya. Bagong niki malah su ning pukulun Bathara Indra nglarak kula kali Yama Dipati. Kula dibantu kali bapak kula, Pak. Sapa? Sumitranipun bapak rumiyin Begawan Salantara. Ah iya. Bapakmu pancen nalika semana pancen diunggahke derajate dadi dewa. Nggih. Cleaning service. Wah kene kelingan. Ya mung kuwi tok kelingan. Nah, terus bapak ngewangi pukulun Bathara Indra merepeki kali kula. Petruk kowe baliya. Matur karo bapakmu nek kembang Pelemrtangga Jiwa, kembang Jabudipun Nirmala ora bakal tekan ning Karang Kadempel, malah bapakmu dianggep luput karo Sang Hyang Manikmaya kepengin ngembari marang panguwasaning dewa. Nah, terus kula wangsul ngendikanipun Iwang Pilun Bathara Antarada, mengko Iwang Pilun Jatimurti bakal tedhak ning Karang Kadempel nanjihke kelawan kekarepaning bapakmu, Truk. Ngoten niku, Pak. Dadi Manikmaya arep tekan kene, sajake ngoten jumbo kali ngendikanipun Iwang Pilun Narada. Wah, tak entenane. Kaya ngapa Manikmaya ngene bakal nambuhi kekarepaning Semar. Semare koden prayitna samulires eka balik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti datan pantara dangu cumara saking dirgantara praptaning Sang Hyang Jatimurti kagat ki Lurah Semar Badrana ya wau Semare koten prayekna semures eka balik koden prayitna semore reseka balik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi Kakang Ismaya kula ingkang sowan Kakang ganep tata susiramu ning ngarepe wong tuwa Manikmaya inggih kasinggihan mekaten eneng apa kowe kok dadak ketayalan tekan Ngarcapada prapting Karang Kadempel namung badhe nanjiaken Kakang Semar utusan kelawan Petruk Sumawana Bagong kepingin nyuwun tumruning Sekar Pelemrtangga Jiwa miwah Sekar Jambudipun Nirmala pancen bener lah terus apa kowe nggawa kembang nyuwun pangapunten Kyai Semar menika gadahi niat menapa Kakang Ismaya menika gadahi niat menapa Guru aku ki mung pangareping dusun, pangareping desa. Lah nek aku pengen bangun desaku apa luput? Tur iki perkara Marcabada. Namung sak mangke ngembet dateng kayangan. Ngembete ning kayangan panjenengan ngersakaken Sekar Pertangga Jiwa lan Sekar Jambudipun Nirmala. Nek mung tukuling kembang kuwi wae, ora pati wigati merga Pelemrtangga Jiwa Jambudipun Nirmala kuwi dadi daharaning para dewa. Monggo kowe kudune ngerti Semar kuwi ya dewa ning mung aku pengen urip ana ing Marcapada ora kepengin urip ana ing kayangan lah nek upama aku selawase urip
mangan sego aking nganti tuweke semene. Dewa-dewa do mangan plempertangga jiwa jambu dipa nirmala. Kok aku mung kepengin kembange wae kok tok ngel-ngel iki niatmu piye? Amargi tumrap kula niatipun Kakang Semar menika badhe nyamah asmanipun kadewatan. Sing tak cecamah nggo napa aku tak takon. Sing tak cecamah nggo napa? Apa mergo aku njaluk kembang? Terus rumangsamu aku bakal ngembari marang panguwasamu napa piye? Mboten ngaten Kakang. Ora usah dadak kakehan gunem tanpa guna. Kowe tekan kene ndodok nyembah karo kakangmu iki janjane ming tok nggo abang-abang lambe, ming tok nggo lamis-lamis. Ning niatmu tekan kene kowe mung ngarep gawe perkara karo kakangmu. Guru, ora pisan ora pindho kowe mesti gawe perkara karo Badranaya, gawe perkara karo Semar. Saiki piye aku tak takon karo kowe, niatmu apa? Karepmu piye? Aja mbok singetake ana ing batinmu, Bathara Guru. Bumi kuncing langit kelap-kelap aton lerkin sanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking dias baliwur menawi tetelo mekaten sampun boten wonten ginanipun kula ginakaken tata krami kalian Semar. Sak karepmu ya kuwi sing tak karepake. Wong iki aja sok nutup-nutupi aja sok lamis. Lek pancen kowe ora arep gunakake tata krama ora apa-apa, sak karepmu wong jarak aku wis ngerti. Nek kowe iki jane wis ora seneng karo aku wiwit biyen. Jane kowe iki wis ora seneng karo aku, karo Kakang Teja Mantri wiwit biyen. Nganti kowe wadul karo Sang Hyang Bathara Tunggal Kanjeng Rama. Nek aku nggone gojek karo Kakang Teja Mantri mbok anggap rebut kelungguhan. Kuwi mergo aku ngerti nek ceceking rasamu kowe kepengin dadi dewa ning srana kowe nyingkirke dulur-dulurmu tuwa. Wekasan aku dikon mangan gunung pagering jagat sisih wetan, Kakang Togog dikon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti wujudku kaya ngene terus ora ana sing bakal ngembari marang kowe wekasan kadewatan tiba ning kowe. Rak ngono to? Iya to? Apa mbok anggap aku ora weruh? Ning mergo saka tresnaku karo adhiku aku ikhlas ning lha kok nggonmu tresna karo aku ora lahir batin Manikmaya. Pendak-pendak aku duwe niat mesti mbok anggap ngembari panguwasaning dewa. Pendak-pendak aku duwe niat mbok anggap ngembari panguwasaning dewa. Apan pancen kaya mengkono Kakang Ismaya. Saiki ning kene bakal tak blakakake. Blakake piye? Yen Kakang Ismaya duwe karep ana ing jagat ndak anggap kembali marang panguwasaning para dewa. Mula wektu dina iki Kakang Ismaya wis tak anggap satru mungguing cangkrakan. Bagus, bagus ngono kuwi sing tak karepake. Ndodho karo kahananmu aja mung lamis. Sirnaning Kakang Ismaya bakal tentrem kayangan saisine. Kowe ngejak apa iblis? Geger terus. Bapak Inggris ngono kae kok ya ora adrus apa. Weh! Kowe ngejak apa? Hotel Iblis? Iblis kok hotel Iblis ora. Wah, kae engko mesti geger. Iya. Bapak iki ora-orane ya dewa. Bathara Guru ya dewa kok gelut. Ya, Gong. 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 Bathara Guru ki ya dewa ya, Gong. Heeh, Pak. Lho. Bapak ki ya dewa. Masa? Bapakmu sapa? Karjilan. Uduh. Wah, kowe wah tenan kowe, Gong. Semar, hah? Semar iki wong endi? Tonya ya, Tru. Lho. Walah iki bapak kudu tanggung jawab iki dadi bocahe kaya ngene, datnyeng kaya ngene. Yo didelok yo. Kang yo. Ya, ayo ter. Ayo Gang delok, Gang. Karcise. Nemeng delok ta wae. Gampang hale itu karcis apa coba? Wah, ayo. Ya wis tak gendong yo le yo. Mun kowe iki lara wah kowe iki men ora apa-apa yo nanti aja. Yo.
wis jembar. Rupak wani, jembar wani, peteng wani, padangane aku wani. Kowe ngejak apa Bathara Guru? Panjenengan purun njugaraken anggenipun badhe gadhah damel mbangun desa menawa mboten. Ora aja basa karo aku. Nek basa ki nek kira-kira aku arep nonyo karo kowe sajake kok ora tekan atiku. Kakang gelem njugarake apa ora? Ora. Yen aku ora gelem njugarake arep ngopo? Aku yang bakal njugarake Kakang Semar Badranaya. Wah, kriwikan dadi grojokan. Bang Wangaruna katinetrane nganggo rapo sabdaning kukilore kanigara sageter kene donganing kong lir wuwu sing pinipanca ing Ismaya kula wonten dawuh aja mbok turuti kamurkaning Manikmaya. Kita minangka dadi jejering Kadang Werda kudu ngalah. Kula wis wungsal wangsul ngalah. Bu kula nulaturi nyawang dhateng kula, gesang kula kemawon kula kudu ngalah karo Manikmaya. Ning kula niki rumangsa kula wis adoh parane saka Kayuwangan. Lah kok pendak-pendak kula dibebeda, pendak-pendak dikira duwe niat sing boten-boten. Kula mung kepengin bangun desa njaluk syarat kembang Pelempertangga Jiwa lan kembang Japu Dipa Nirmala. Lah kok Bathara Guru malah ngarani kula bakal ngembari marang panguwasane. Kula wis wegah. Kula wis jeleh kudu ngalah. Ngalah niku enten watese. Semar Ismaya, kula wonten dawuh yen kita isih duwe rasa sabar, sayekti bakal saya dijunjung derajat kita. Ya senadyan ana tetembungan sabar iku ana watese. Nanging tumrap panjenengan ulun sapa wong kang tansah bisa sabar marang sakeing perkara ya kuwi menungso ingkang bakal dhuwur derajate. Oh, truk rungokno. Wong sing sabar pendak dina iku dhuwur derajate. Ya anake sapa iki anak klithah-klithih? Gong. Hah? Ngawur kowe iki. Ku sapa kowe? Iki lho. Anake sapa e? Waduh, cah. Bagong kowe aja isin-isin ke aku. Apa li? Aja ngawur Bagong, ulun kuwi Sang Hyang Wenang. Wo, Yadi dudu. Cini. Sapa e? Iki cah cilik kok glelenge ra jamak-jamak. Bathara Guru e teluk, Semar we teluk. Sapa e, Mir? Sang Hyang Wenang. Rak nunyu ndasmu kowe. Sang Hyang Menang. Oh, Sang Hyang Dewa. Kang ndi? Surabaya, Suralaya. Ngundarandir Bawana. Yo ngadoh. Kowe. Mung sisian linggo ora entuk. Ha wis ningan ora nancep ora bener kok sing disalahke kakangne ora. Mung nancepe kok ora bener. Kadang kala ngene-ngene. Tergesa-gesa. Iya. Padahal jelas wis. Wis. Wis Pak, wis lali lho Pak. Manikmaya wonten dawuh pul. Ora to. Kok saben-saben kita duwe rasa gedhing kelawan Ismaya kuwi janjane perkarane apa? Ulun bakal nyuwun mriksa. Manikmaya. Ulun ingkang ngerti legetaning ati ning Semar Badranaya ya kadang kita Ismaya mboya darbi niat apa-apa mung kepengin bangun desa. Ingkang sejatine Ismaya kuwi duwe wenang tumraping Kayuwangan.
kayu klepu Dewandaru gedang mas debok swasa pus cindhe parijata kencana. Ismaya uga duwe wenang merga iki putraning tunggal. Iki kadang kita werda. Lah kok mung disuwuni wujuding kembang pelempertangga jiwa lan kembang jabu dipunirmala kok kita wel. Kuwi janjane nalare kepiye ulun badhe nyuwun mriksa. Inggih, Ulun. Inggih sedaya piye? Gage matura. Yen kita ora maringake, ora menehake kembang pelempertangga jiwa jambu dipunirmala, aja takon dosa. Ulun pribadi ingkang bakal ngruwat jeneng kita. Manikmaya, aduh Ulun nyuwun pangapunten. Sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana Ulun. Kula nyuwun mangapunten, mbok paringake punapi mboya. Inggih, badhe kula aturaken kalawan Kakang Ismaya. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Gadah pandhakwa ingkang boten sae kelawan Kakang Ismaya. Lan ana monggo kula aturi nampi sekar pelempertangga jiwa miwah sekar jambu dipunirmala. Tumunten kula aturi nampi Kakang Ismaya, kita bali marang kayangan aja pisan-pisan ganggu Ismaya. Inggih, ngestaken dawuh Ulun. Semuriris seka balik titiyoni gandayane ing Kakang Semaraku ingkang sowan. Semaraku sing prapta. Kakang Semaraku ingkang sowan. Ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, Kyai Semar. Krungu pawarta yen to Kakang Semar bakal mbangun desa. Ya, Werkudara saguh mbantu. Arjuna uga saguh mbantu. Semono uga Puntadewa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara, bakal sabiyantu marang Kakang Semar. Den. Anane kula mbangun desa menika merga jalaranipun kula nyumurupi menawi negari Ngamarta menika koncatan memanon, tegesipun koncatan yoni. Ning Ndara mboten kraos. Negari Ngamarta dipun tilar kaliyan dewaning boga. Dinten sak mangke sampun saged kula boyong saking Kayangan Suralaya. Dewaning boga iwang pikulun Bathari Sri sesingitan wonten ing Sekar Pelempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipunirmala. Mengkono Kyai Semar nggih. Niki wujude. Niki dadi loro pun kula dadekke siji. Muga-muga keparenging jawata iwang pikulun Bathari Sri kondur wonten negari Ngamarta. Dados sarana sedaya tetanduran saged tukul ngrembaka, ngrembuyung woh-wohanipun boten wonten nama menapa kemawon saengga saged dipunundhuh tumpuk matikel-tikel saha sedaya para kawula sak negari Ngamarta, Ndara. Kancing langit kelap-kelapaton lerkin saking risang mawe gandrung kocap kata itu nganglang bawono nengge yaksa panjalmaning nata Ndrawati nalika semanten nyurupi Kelurahan Semar Badranaya kelenggan madyaning padepokan kadhep sanggya para Pandhawa waya ing pambudi mila sigra nyaut
Anggane ku Semar Badrana den beto mlajar geger sangya para panakawan wau. Senjata pitulung tumbaken cendhen. Bapak kula ilang, Den. Ana peteng-peteng regem-regem kok terus bapak bengok. Ngoten terus ilang. Ndara pun dinengke mawon bapak ilang geben. Malah dimut. Drijimu asine, Tru. Mbar tak kukur-kukur keleke. Waduh, enake ra jamak-jamak. Enake ra jamak-jamak piye to? Wah, kowe kudu suntik tenan, Gong Ben. Ndara Werkudara Arjuna. Kiai Semar golek ana. Wah, yo. Kang kaya kowe dawe wang pikulun jagat Girinata aku kudu bisa nggagalake niat lan setiamu. Ayo aku Degya Jajal Wraka. Pak. Ora apa-apa to, Pak? Apa-apa ming pingget cengelku. Bali, Pak, bali. Tak ira nek eneng apa-apa, Pak, ya kondur, Pak. Ayo kondur ning kondur. Semar ki bar cilaka kok ya iso gojek sampeyan. Petruk kae butane ndaramu men dirampungi Ndara Werkudara. Ha, Pak, ayo. Werkudara sapa Jajal Wraka. Ayo utusane wang pilun jagat Giri Pratingkah. Kowe kudu minggir Semar patenane. Wah! Wah! Dugamono yaine kok ana buta ampuh. Wis arep esuk ngene kok isih ana sing dedaya. Kowe ngapa, Emir? Minggir nutupi mripatku ndak aku ora iso ndelok buta kae mau sapa. Kaya Semar ki ampuh ya.
Sapa pe? Sapa Pak kok sapa pe? Ora ngutek wis wae. Mula tambah nono. Wis aja ngeplaki Bagong kowe. Sama men. Ah, ora tak kandhani. Sapa Pak aku dikandhani? Ya Petro ya ora. Anak tersayang. Minggir. Sapa Pak? Weh. Apa iya? Weh. Mung suwe kudune. Oh, iya. Nek ora, ora iso. Paham. Ayo anak tersayang kok. Ngandani ra. Truk, Bapak jagani. Oke, siap. Ngandani ora kowe. Ngandani oke dikandani. Anak tersayang kowe. Tak kandani. Tak kandani. Ngambil nangis ora ajar kowe. Dene ra, Tru? Ora, santai wae, Gong. Santai ngono nek dhewe tak kandhani. Kok Gong. Hop dulu. Udu Semar. Ngono nek Dukari Durajanaka kowe nyiksa Gareng ngandani ra. Kandhani ora. Hah? Kandhani ora. Bagong edan ora. Dunjuke tak ajar kowe. Adem yo men. Sapa? Paham. Mula kudune iso kalah mergo musuhe. Apa Gong? Wis entuk kabar aku. Ya. Lah iki sejatine oh. Mulane kae iso kalah kudune mungsuhe. Apa iya? Gapusi kowe. Tenane Gong. Gareng omong ngono kuwi. Mosok sing dadi Nur. Pisane kalah karo bakule gudheg kaya ora. Gapusi Gareng kowe. Gareng iki kirek. Minggat ae wong itu. Ayo goblok kowe. Kowe diapusi gampang banget kok buta kok ora ana wayang kok jenenge Nur iki ora ana. Ngomong ngene iki. Itu kae asline si Nur. Kae sane kalah musuh bakule gudeg muni ngono ae. Aku ya percaya to. Goblok ora. Wis payah kowe ora. Kowe manut Semar wae ya. Toto Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Prabu Puntadewa inggih Sang Yaksendra kula pun Puntadewa wigatine sampun ngantos paduka merjaya dhateng Kyai Semar krana Pandhawa tanpa Kyai Semar ngibaratipun wastra lungset ing sampiran sarah mungging lautan. Mboten wonten ginanipun menapa-menapa. Krana Kakang Semar menika ingkang momong dhateng para Pandhawa. Mila Sang Yaksendra, kula inggih minangka dados lintunipun Kyai Semar Badranaya mugi suka lilaning penggalih kepareng merjaya dhateng kula.
kapejawana kemawon tinimbang jengandika Sang Yaksendra mejahi dhateng Kyai Semar. Monggo kula aturi nugel jangganipun ingkang abdipun Puntadewa Sang Yaksendra. Wah, dalah. Sewu kalpatanipun ing Raka tadah wadana. Krana ewuh kaya anggen kula badhe tumindak. Nyatanipun Iwang Pilun Bathara Guru paring dawuh mekaten. Estunipun inggih namung damel lega penggalipun Iwang Manikmaya. Madira. Sapa kae? Tresna. Ha iya. Nur. Lha kok rambuté jungkatane ora kaya Ronaldo. Glelen tenan saiki. Digaris nggon pinggir kaya aku lho, Tru. Terus diundonoke kabeh di pomiti saiki. Ha iya ben ketok enom kok nganggo sepatu ket. Ora ngidul nganggo sepatu ket. Ha iya. Ayo gauling ngono kuwi sandangan gaul ngono kuwi. Rumangsa ada aneh-aneh. Wis anak-anak gedablah potongane direngke. Ha iya kok aku nek ora tau tak jungkat kok. Awur-awuran mbok men. Ha iya. Tangi turu ya wis raup ngono wis rampung. Heeh. Tak nggo sepatu barang. Lah kok ini apa? Iki nek aku sepatu apa ya mboten. Sampeyan mboten nganggo sepatu. Yayi Swami Kempal wonten ing Karangadempel. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Perkasaan jim setan perjineman kabeh ngampiak ning Karangadempel. Lha to, Pak. Iwang Pilun Manikmaya wis mundur saka Karangadempel. Yen nganti aku ngetok dadi apa awakku? Para baju barat wae ngampiak sakarepmu para baju barat. Swara ora ana rupa panjal maning baju barat. Wah. Raksasa melu-melu. Niki ditulungi. Ngapa itu? Iki lho kok gegere abot banget iki. Iki wis ditemploki balane Bedari Durga. Almarhumah Petruk Banteng Bawang. Iki ora piro? Oh, iku butane sing didongani. La masalah masyaallah. Ada penjahatan. Wilampu tenang. Wah, top tenang. Mundur. Wah, yo. Rambungi. Siap.
Ayo le, ndedonga ampuh. Canggralane. Ayo coba kono. Koke. Tiba mengkurep gegerku apa to? Ha kuwi panjalmaning gemite Bathari Durga kuwi nek ngingkrok mesti nang geger. Dibatin. Aku ora dibatin. Wong ora dibatin. Ganti kowe lho, iki ora iso. Mas. Meneh kok. Wae anggere bener cangkem mesti lunga demite. Piye? Isi apa to? Soale sing tak lolohi cangkemku. Oh. Ndi? Oh, iki sandak, Gong. Gawe iki krasa kok, Le. Lancip untune. Guys, rada kendut. Ya. Kelek. Ya. Rada kendut. Sik luwih tengah, Tru. Ya. Ora kabeh, Tru, dingane. Aduh. Lho, kok melu semaput? Sing paling tenggek nang cangkemku. Ngematke to. Ya njuk ngapura arang ya. Ora ketok kok sing demit iki ora ketok. Ayo ngopo gabung kedapikan iki. Jangan ngoyak itu. Iya. Tes. Gong, ndasku mlebu cangkem iki. Aduh, woi. Oh, sorry. Setan iki ora. Wah, gojek wae Bagong. Arsa madangi jagat tumunguk-munguk paneng samucak ing bukir marebak bang sumirat kenong soroting surya mega lan gunung Madya wusana pun kasembadan syarat pun kecepeng. Pembangunan desa pun rancak. Langkung-langkung dipun tenggani dewaning boga Bathari Sri. Kula pitados saya maju, saya sae, saya tentrem, saya ayem, saya rukun lan saya nampa barokah ing Hyang Mahanasa. Papan mriki, Ndara. Yo, Semar. Purnane gati Surasudra jane ingkang rat soh brasta tekapi kula Darmastuti rahing sami makarya rahing sami pinanggih Ndara.